Aja turu. Eh, bawa kok ya dipaske, Mas. Iki ya bawa. Bawamu kok medeni. Aja turu. Eh, lah dalah. Kucinge Mbak Darmo mana? Lah ya ora sadis senggake kene-kene kok dadine kok aja turu sore kaki. Ya bawa ki alon. Kang kok ndak mbok ngono meneng kok dadine aja turu sore kaki. Sing ape ya diganti aja sare sore mau piye ngono kok ya. Ana dewa nganglang jagat. Nyangking bokor. Bokor. Orang ini kok dewa neng bumi nyok nyangking bokong ya orang. Bokor. Nyangking bokor. Nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulan. Gon kene iki aku. Sandangan kelawan panganan ngono. Sandang kelawan pangan, Yayi. Baleni, baleni. Sandang kelawan pangan. Ora padha wae to, Mas, ya sandangan ya panganan padha wae. Nanu. Yo iku bagian nipun. Wong melek sabarna rimo. Kong jawah langgam jawi petis manis sumangga. Semoga Kang Mas.
Karane wong akrami tutup pandang tuturupa among ati pawi Bombo to Mas Gareng. Ketok ki lho. Ketok apa? Ketok intil-intile kuwi. Intil-intil nek cilik. Nek gedhe apa? Intil-intile gedhe. Cilik no. Lah yo intil-intile ki yen cilik. Lah nek gedhe? Intil-intile gedhe. Piye ta? Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang apik-apik-apik yen angel angel ka tan kenoti numbas arato langgam dadi ati mangga katur gale iseng koyo apa koyo
nuwun. Ngamboro ing awang dari jagat ngulan doro ngelemboro ngunggai Jawi ngimpi Sri Patrimi lempehane marake simpe kandes lupa wiragane
Mbak Nuwun, Mbak Hartini. Doh wong ayu pepujane ati kaya ngene wong nandang asmara kapan katekan jajar lan wong ayu umpamakno iku nah kodho tanpa perahu sasat darat ing jolodri ngidam sari as Corona ya mas? Iji, kesewan Rika. Yeah. Umpama sliramu segar melati, aku kumbang hidup sari. Umpama sliramu meregi, wong mane. Oh,
wangi damsari. Umpama sliramu maregi wong maneh pun kakang bakal liwat.
kawi ali-ali. Iya, masukin ya mas. Ngagemo ali-aliku pamriye ojo lali marang aku. Sri Huning Gugur. Mbok sekali-kali iki kenek
nyoblat tere soteng kan lho, Mas. Iya. Nganggone pekewo. Dadi. Dadi. Kusumaning bangsa. Garape kecil gonggo mina ya, Mas. Mangga. Ayo. Sari huning mustika tuban. Alhamdulillah.
saben bengi nyawang ko enak biasa piyai yen gering ngene iki nglebokne ra pinter ra canggih watu ucul mak uplik ngono wis ra penak tenan kok sik geyong apa mas urung-urung kok geyong kentil yen memajang ber omong karo ser ajano kembang wae weton gunung aku mas lama mudar Pacitan Sarwi Jenang aku aja menek kok aku mudeng karepe sing ngendang. Eling Sabirin, Mas. Ya, aku mudeng karepe sing ngendang. Sing ngendangi karepe to. Aku dijogeti ngantek sesek ngene iki to. Dikendangi. Piye, Mas? Ngantek sesek. Pamri aku gendang mati. Lah terus? Kon aku mati sing ngendang arep nyurut bojoku. Alah. Kan biyen arep nyenyak bojomu to, Mas ketoke. Eh, Mas. Hah? Tak tekok yo. Apa? Wah, piye iki ketoke gudi no yek rasane piye yo? As iki mak roti bolu kae Mas timpuk kae mesti ya ngirit tok heeh nganggo keju ora iya oh ya wis Mas ning biyen Andi ki lak ya nyak bojomu to Mas ning kleru mbokmu to lah mulo sak ploke Andi dadi garangan kuwi to lah iya bojoku rono-rono tak jak heeh sare nek tak tinggal ngomahku malah padha karo nyepaki tangga oh ngono tekan ngendi iki panas udan ini piye mas janjine ra piye kan iso aku aku pemawe. Jare aja ngesuk-ngesuk. Mantep to? Enak to? Enak, mantep to? Mbah Surip. Wah. Pemawe dokno meteng tenan wengi ya. Piye rasane jengleng aku? Gak patek penak. Aja lacuk. Sepah. Biasa. Hah? Biasa. Ora apa-apa, kuwi jenenge menghina. Yu. Jenenge gedang kepok godhong ijo. Apa wi? Nggon wis ngepok kok kowe jek kurang jero. Lah ngenamu butul. Aku ora melu lho Mas. Bro, aku enggak ikut. Pipone sing butul go ngrokok nggih, pipomu lak butul. Nggih. Niki mangke menawi riyok mboten Bapak Ibu. 50 sik. Lah jare nganggo riyok, riyok iki 50 iki biasane.
Gonku kono malah ranganggu. Ranganggu. Panas udan, udan panas aling-aling capek gunung. Ya. Para tantomo, lumakono, makito kita. Cari teman
dihadirkan untuk penggemar bakso Solo yang berada di Situ Bondo, Mojokerto, Sukanganjuk, Kertosono, Mojosari, Mojokerto.